batangan. Batangan kuwi omahku lho. Bandengan kuwi ora batangan. Batangan. Kuwi iso. Lagi Aku tak ngosik ya. cepet yo. Lha omahmu lawange iki. Kelek iku. Kita nih ana lawange lah gobloke ketoprak ulung-ulung. Wih. Omahmu sih. Lho cedak. Iki lho cedak alas. Oh, lha iku sing jarane batangan kuwi. Omah iki mlebu iso. Kakekane yo. Kowe malah nesoni aku. Bagak cil. Lah yo omah kuwi pising ngono kok mlebuke ra karuan lho. Indah-indahane omah tenan omah ketoprak gobloke kuwi lho. Ora iso. Undang-undang. Undang-undang. Udah kuwi ngono. Emang ae. Mata wis suwek. Lho kowe rasane aku udah nantang kowe. Ha iya. Aduh. Apa? Aku ndeni lomakmu wah tak rono. Tenan lho yo. Nek aja banter-banter nak krungu bojoku. Ora. Lah aku nek tak pamitan sik yo. Iya, aku tak lunga sik ya. Waduh, Oke, sik yo. aku kebanter kan gobloke lho. Lu biasa wong bina raga yo ngene iki lho. Terus kowe kok lagi naga bina rangka. Mesum. Ayo. Iya. Dek, bojoku, anake maratuaku. Yo. Dek, bojoku budak bro. Pakanane tempe. Pripun Mas? Pripun? Pripun matamu ngono? Pripun lho? Dek, lho raimu ndi? Raiku ngene Mas. Raiku ngene. Iki nak ngene kowe ngapain balik non? Apa balik? Aku dulu. Kan apa balik? Oh, rai ngene Aku sajono pegah. kok wegah ya Mas sayang. Aku nyayang iki Mas. Nyayang iki. Lho iku wis selesai keren nang piye? Aku bengi iki kan ayu ya Mas ya. Mulane aku ngalem. Ngalem ya ora nang ngene ya. Lah piye? Dek aku wis sedu kok, Mas. Aku wis sedu. Kudu apa? Maksudnya kudu mbok kei dhuwit ngono lho, Mas. Ngono. Rumah samu kudu apa aku? Rumah sabu. Apa mau Mas? Lho, abane koyo maton. Wah, ngene piye jajan? Jajan tak tilik aneh. Tak ini dhewe. Aku pengen ini, Mas. Bulan dinane mlebu. Heeh. Lah ya aku diwu mak tuak ngono mau. Jajan. Kok Belas. ora kerasa? Gak kroso belas. Ora kerasa. Wong kowe boleh gawe bocah dolan to. Kurang ajar iki. Bocah ora dolan. Bocahmu iki sepira gedene? Hah? Bocahmu sepira gedene? Kok tak dolan lek iki? Mah, gunane ndi? Mama, Ning kene aku aku gelem. bojo megali kok. Kok megali piye to, Mas? Aduh. Alah, Iki lho mau mbok dudul ngono. Ala rasa mateng ngono, Mas. barang susu kadaluwarsa. Kok kadaluwarsa piye to, Mas? Ya. Oh, Aku sabene karo kowe iku gede. kok gede. Kowe upamane ngajeng bojo aku. Heeh. Dodol getuk. Lah, aja ngenyek karo aku, Mas. Kowe iku bakul getuk. Ora usah ngenyek. Kowe bojo aku lho seneng ale. Dede seneng apa lah wong dapuranmu lho cacu wilik metitil kene kok alah. Aku ki ndek bojo pengenku cita-citaku to Mas wong sing gedhe dhuwur, ganteng, gagah, perkoso ngono kae Mas. Cilik kaya iki sampean ki apa? Ora usah ngenyek aku apa iki Bakul getuk. bakul gedhuk. Lah wong aku bakul gedhuk lho angger pacar taklar ya ditotoli manukmu. Lah ngono kae aku bakul gedhuk lho Mas, saler ben adem ditotoli manukmu terus malah. Alah wong getuk mblenyek dalam dapure. Aja ngenyek gedhoke mblenyek Mas, penting rasane. Rasane apa? Loh, gak percaya Mas, sambel duliti Mas. Lah terus Ra ngandel dilati. gampang banget. Lah jarene gedhoke mblenyek. Tali dipangan rayap. Apa iku? Tapi iki aku gila-gila. Ngene, Dok. Piye? Aku iki arep ngomong karo kowe. Ngomong lah, Bang. Aku arep transmigrasi anu boro. Lah apa? Lah Taiwan. Nek Taiwan. Taiwan. Nah, ala ngomong mau banter-banteran ngono to,
rada budek to Mas. Tak kira Taiwan. Niku kakek kebrok. Aku apa nek Taiwan, kowe tak golekno dhuwit. Tenan Mas. Ngono. Waduh nak ngono ganteng tenan. Aduh. Aku ki ngene iki lho Mas tak goleki Mas. Tak bojoku golek dhuwit. Senengku Mas. Lah piye? Aku ki dadi wong wedok lho bocah golek dhuwit dhewe. Aduh. Aja tenanan lho Mas. Aku Gila. kok gila piye to Mas? Ora ngene koyo setelan koyo. Lah iki pertandingan aku kan Kowe tau Mas. Aku tak pramigran anu tak boro ya. Lah iya, wis tak arep-arep Mas, aku pengen mbok mulyakno Mas, najan kowe teran lah Mas. Engko nek kowe wis bagya mulya, aku mbok jak rono ya sak karepmu. Aku gelem, heeh. Sementara iki awakmu. Iya. Padahal terus ora tau ngamar. Yo, ya ndek bojo wis cilik metitil, galak. Iki makhluk ngono. Duh, kowe iki gak ngomong. Kowe nek ngrasani aku nek aku wis numpak pesawat. Oh iya Mas. Pesawat telepon. Telepon. Tak kira mau ki wis lunga Mas. Ya wis Mas Kancil, senajan to kowe iki lunga boro ning teran kono, muga-muga ora usah balik. Aku ya wis bosen karo kowe Mas. Gah. Sapa ya? Aku nih. Sinten? Kula sinten? Kula nuwun. Oh, mata sing itu. Kula sinten kok kula nuwun. Dik. Ketoke kok suarane bendel. Alah, ndok kita mlebu ngono lho, ora usah kakean cangkem. Kowe iki yo wis nyolong-nyolong kok malah randang gageng bendel. Wes ya. Bojone. Bojoku wis minggat. Tenan. Lah nak iki ya rada enom sithik, elek lah rupane tapi kan iki ketoke gagah perkasa. Omongan kok. Omongan ketoke kok cetho. Kok cetoknya. Cetho elek sithik cetho kowe. Lha ya, lah kan ya rada elek to Mas. Ning ya ora dadi ngopo nek aku seneng kok Mas. Aku seneng Mas. Ora sampe sunan Mas. Oh dagelan nesu aku. Dagelan ana selondang moder. Lah ape mulai aku. Tenan. Alah gak gelem. Aku tak mulai lho. Alah mulai. Mulai lho. Aku ora tunggu dhewe. Gak kudu. Ora kudu. Aku tenan lho ya. Mulai lho ya. Mulai. Aja Mas, aja Mas. Yo tak eman-eman Mas. Iki mumpung bojoku wong wis minggat. Wis lunga tenan. Apa iki ya cocok. Wajan tak apusi. Tak jak eno tak jak lunga. Bocah lunga ning ndi? Tapi tak jak lunga ning Tai. Oh, layanan mau to ngomong karo aku. Aku ki ape merantau dik ning Taiwan. Lapo? Alah golekno dhuwit kowe sing akeh. Batinku wis merantau kono. Balik karepmu ra karepmu, nek kowe mati ya tak tinggal golek. Lah iya mulane tak apusi ben waduh sisan. Lah aku nek kowe kesuwen ora iso mbadok mati. Lah kowe kan gari tak teko aku. Ayo ayo. Ning ndi? Lah kono lho mburi. Bojoku mau wis sakit tenan kok ya? Kowe iki ngapusi wong wedok. Kowe ngapusi. Loh, waduh bojoku wis mulai. Iya sayang. Iki suarane pentil iki. Pentil piye? Iki lho. Kancil. Lah iya iki. Oh, sing Mas aku ki bingung kok Mas. Aku utekku ki tak mikir sik Mas iki bojoku wis bali ki. Ora usah mikir. Piye? Utekem selehno kono lho. Guyutan. Tak kene kok kono-kono. Mas, mosé lawane tak kuncine kabeh. Aku ki wedi ku nek ana wong mlebu ngene lho Mas, iki manut aku ndel-bendel. Iki ki pokokmu ora umum kok. Manut aku kene to. Apa? Kowe tak dadekno cantelan gantungan klambi mbek anak sek ya. Lambe mengen lambe lamis yo ngono kuwi. Lho mendem sore didadekno asbak. Modelmu Bokon mangap rene. Heeh. Modelmu kan pantes. Pas iki wetengmu kan gede. Nak dadi padasan ki saru. Engko nak dadi padasan malah Ora sampe kene. Nak dadi padasan mbok anturi terus wong lah. Ngene. Aja kowe. Lah iya kowe iki manut aku ah. Iya iya. Kowe tak dadekno asbak karo tak dadekno cantolan. Piye carane? Cantolan gak yo ngene ya. Aja, tapi meneng ae tanganmu aja gunting-gunting ae. Ngosembu. Urung kudu. Susu. Lambimu aspek iki meneng ae. Iya iya. Sing iki ngene. Piye? Aspek iki ngene. Heeh. Nah. Meneng ae ya lambemu aja omongan. Ya ora wong jenenge aspek kok Mas. Lawange sing sebelah kono ora tak kunci. Ora tak kunci Mas. Lunga kok sedih. Alah ya Allah bagus.
Cah. Terus treke mati piye? Peteng dedek. Lah peteng dedek matamu lho kok. Lah matane lho dikai iki kacamata ireng kok. Ya. Lah nak ngene tambah 100%. Tak urus. Aduh, apa? Ono pengkelek ya. Apa? Iki dak kena gue seret-seretan to. Iki cantolan klambi lho piye sampean ki lho kemproe nekat. Angger centang-centang ora gelem angger bruk. Saiki lho tak tukokno cantolan. Iki apa? Aspek, Mas. Lah piye teges? Otomatis. Otomatis lah iku duwe per. Lah iku gulune. Asbak. Heeh. Jandelan. Heeh. Lah ya. Kuwi anu Mas, enek batune. Anu nagori mah. Heeh. Ana batune ngono iki. Iki jandelan. Heeh. Kena kopi kok gak Mas? Ono angin. Ngeper Mas. Kabotan. Kabotan ngeper. Iku gawa mlebu. Tempelane anu ya ning guri ae ya. Yo jandelan mburi. Engko nak mati nganu ya Mas, saiki ngeper ku priksa ya. Dan batune iki lho ning isor Mas. Apa itu tau? Ono asbak. Apa? Urut tamu tak kimat. Kambing. Begitu jadi Pak. Asbak itu apa mati loh? Wong suke untuk dan asbak ya. Ya. Mana Pak ngomong? Oh no asbak ya. Asbak otomatis. Oh Pak. Wong suke loh. Pak. Itu Pak. Burung ini kok ting. Ora kompak. Asbak kok udu. Gobloke lho. Ngetokno pegot nek asu juga ki ngono. Lho, bus ngono. Lalik. Aku ora nak dapurmu mau. Lalik. Hei, Tino. Iya Mas. Kowe. Dalem. Udelem. Napa? Iki asbak iki. Bojodi. Mau asbake kan kene Mas. Mbok gua. Aku iku wis gua dasmu ngono. Lho kok gua dasmu pitu. Lah Jebule iki ngopo sih? Asbak kok iso malah tak coba meneng ae. Oh alah ya Allah Mas. kowe iki selingkih. Enggak. Selingkuh? Oh selingkuh. Tak cilik ya, Cuk. Ora aku ora selingkuh Mas. Ora lapo. Ora lapo-lapo nyatane aku ora diapa-apano bendel. Ora lapo nek aku ngerti. Aku ngerti tak bacok jasmu loro-loro. Nyatane Mas tenan Mas kenyataane Ngene kok apa dijak omah-omah mbok kon iso rezekine tukul. Ora Mas. Garingan kok dieker-eker wong liya. Yakin solikin ora Mas. Ora apa-apa to lapo. Anakmu ngicipi siti. Lah iya. Ngicipi mbahmu lho ora ono kok. Demek lho ora kok ngicipi. Kowe ngicipi bojoku. Yo
Aku melu. Ora Mas. Ora apa? Maksudnya ora demek ora nding. Maksudnya diicipi panganane Bu. Pegatan. Eh? Karo aku. Pegatan. Lho, monggo. Lah emangnya aku nek dipegat kancen aku terus gelo. Hah? Aku capek ae ora sampai lah. Pegatan. Khusus gak iso pegatan lah. Dan masuk kata. Nanti durung kawin kok. Kan kawin-kawinan Mas. Kowe cuma pegatan. Ini iki lah bener lho. Ya kowe sing kelakuan elek. Iku kancaku, kok seneng karo bojoku. Kok seneng kok karo bojone kancane. Aku ora kok elek ora. Aku mung nodi sepira kok katresnane ku sampean karo bojone sampean. Kok pirang-pirang tahun aku gak ngerti kowe do tukar padu. Lho, wong resepe wong omah-omah ben ora tukaran. Resepe apa? Ojo rebutan bener. Rebutane sing salah. Upamane aku bener aku yo ngakoni, yo di aku sing salah. Kene sing bener yo ngakoni nek salah. Biarpun bener nek ngakoni salah. Itu lah langgeng selamanya. Sakinah mawaddah warahmah. Ngono lho. Goblok kemono. Tak yo goblok kok. Gak berbodoh. Wong kocok. Apa nih sebut tutung? Orang tak dono, bagi mbok elok-elok. Ora cel. Yo. Kita nih ketoprak rol karo wong wedok. Iya. Bener matane suwe. Ora enak. Kok gandrung ngene. Ayo aku iki enak. Enak. Aku dibeki nek aku meteng nggih. Sing meteng ora kowe. Kamu. Oh, kurang ajar. Waplek dasem mengko. Oh, enak wong ganteng. Ayo Aku mlaring sekar sahur aduh apa ya ngambarun angepai taman sari Pokoknya main dhewe bengi gandrung mesra-mesra. Ya iya ta. Ben melek ya Mas. Mame prono satu dari rarar jaring di apa bongkok kowe iki yo ngono kok wis duwe penyakit mripate sioce kumbang ambreng neng tumbrong Suwala sono indah mau aku mau yo lir tamane Nadyan
Aduh.